langsung merasa. Gebuk asmara. Kelingan kupokae biyen tanggo leren neng cagak ketak tulisan warna abang tondo citra prawan. Yo yo kae tak go andung tresno tanpa bantal tanpa kuasa buat abati ketakman asmara kupuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen ora bakal lali kupuk kae kebak crito tengah wengi ingin dikoyo rino. Siji mereka sampean neng hotel melati sing tau itu ora tau mas ngudi lere ngudi karyo video sepi ketak tulisan warna abang tondo isi prawan janani kupuk asmara biyen kae tak soal tresno watu wiwit biyen ora bakal lali kupuk kae kebak crito tengah wengi angan dikoyo rino. Cetoknya lho mas ya. Cawetan mas catetan. Oh. Cawetan. Catetan sajroning ati datang luntur saya merahati aku kawin
hati karwo mereka leren ngintubuk asmara. Kelingan zaman semono neng gubuk asmara tanpa bantal karo tanpa kloso. Gatel ra mas, gatel ra. Yo gatel pokoknya bantalnya renek kloso nih. Mung digelar nganggo godhong gedhang. Piye? Njaluk apa? Njaluk bojo. Njaluk bojo. Dia paling sing ndi? Hah? Selingkuh, sapa sing selingkuh? Lagune sing piye? Ada lagi apa, Dik? Sisan. Lagune kene. Pripun, Pak? Badhe nyon lagu napa nyon kaset?